enjang kanca-kanca, sakniki kita badhe sinau bab uluk salam nggih. Sinten sek mangertos uluk salam menika napa? Nggih, uluk salam menika tegese wonten bahasa Indonesia memberi salam. Salam niku pakurmatan kang diaturake nalika ketemu wong kanggo pambuka aro-aro. Nah, uluk salam antarane kados menika. Sugeng enjang. Sugeng enjang niku salam kang diaturake nalika wayah esuk. Lajeng sugeng siang, salam kang diaturake nalika wayah awan. Lajeng sugeng sonten, salam kang diaturake nalika wayah sore. Sugeng dalu niku salam kang diaturake nalika wayah bengi. Lajeng sugeng sare, salam kang diaturake kanggo wong arep turu. Nah, lajeng sugeng dahar niku salam kang diaturake kanggo wong kang arep mangan. Sugeng tindak, salam kang diaturake kanggo wong kang arep lunga. Lajeng sugeng kondur niku salam kang diaturake kanggo wong kang arep mulih. Lajeng sugeng rawuh, salam kang diaturake kanggo wong arep teka. Lajeng kula nuwun niku salam kang diaturake kanggo wong kang arep mertamu. Lajeng kanca-kanca, matur nuwun niku salam kang diaturake kanggo nglaira rasa syukur lan panuwun. Nah, menika tuladhane uluk salam. Sepisan, sugeng siang Bu Puspa. Lajeng kaping pindho, sugeng dahar Bu Sri. Sugeng tindak Pak Tiar. Lajeng sugeng kondur Bu Emma. Lajeng matur nuwun Bu Okta sampun disukani roti. Nah, niku wau pengertiane lan tuladhane uluk salam. Sakniki kanca-kanca damel video uluk salam kagem Bapak Ibu napa kagem guru-guru wonten ing tubuh. Nggih, mekaten pelajaran saking Bu Emma. Matur nuwun kanca-kanca.